Tandone ancuk banget. Gak iso ya lewat kene. Kowe udu. Oke. Esut. Ah, menang aku. Tak terima aku meneh. Oke, yo. Nyapa? Waduh. Klothok caplakku iki klothok. Alah, makane rasa ngucaplak. Baleni meneh, sut meneh. Ayo. Nyapa? Panas nah iki lho, cepet nah sandinge. Alah, ijolno sikile tangane wedhus yo. Neh, yo. Ayo. Oh, menang aku meneh, kapok lah. Ayo, neh. Entekne. Yo, oke wis tak losne. Ayo, Len. Ayo, tok yo. Nyapa meneh? Iki lho delon klothok nek sandinge lho klothok. Makane to. Coba banter. Gresiki. Wis. Pen kabeh wis rasa dolan menang. Iya wis. Iya wis pen rapopo. Wis iki lho nggon kowe tanganku loro kabeh. Coba aku ngotok. Iki sapa Pak? Ana koyo ngono, Pak. Ah, bene wis. Iki wong kok jalan. Ora ngurus aku. Rasane tanganku loro kabeh iki cokok kabeh sak matake. Wong kok ngono. Lah yo. Rupane kaya wong iki. Ning ndi te? Rayu matane ora nyawang kene tas ceblok arep mancing ngene. Pantesan mlakune kaya wong dobel. Jan nang mlaku celeng. Ayo kok dhewe urip sih aku. Lah iya. Ayo. Golek iwak. Mancing ke zaman company rene ora nyantol-nyantol blas. Weh. Njaluk pakan apa to ajane? Omongo. Njaluk pakan apa? Weh. Gila ora oleh lamu. Iki bekas medun, bekas moro iki wae. Loh. Wong cali godhong kok kok gelem moro. Wah. Aneh dia aku. Ah, gila. Kowe tak musuhne iki mesti mangan kowe. Lek musuh iki lho, mengko mesti kenek tenan wis to. Yo. Lho mangan tenan to. Lho. Weh, ya kok enek wong ayu ngene malian. Jangkrik. Yo iki. Tolong, Mas. Weh. Aduh. Adik. Matane kecantal lho sondak sikile. Kecantal apa matane? Diantuk. Ya. Iki satu sik. Yo oleh mesti rondo. Ya to. Sapanjinge katut nebos. Ayo rono. Ya. Weh. Lah tribun. Iki, tak kono. Mesane kami, iki mesane ora iso, enggak iso. Ora iso. Aku arep tak kono lho. Iki to wis. Blogok jalan diangkat. Oh, wong edan. Gendeng kowe. Gendeng pekok.
digoleki yen wis rejeki ra bakal neng ngendi-ngendi. Duit wajar digoleki, akeh duit mesti yang ning ati. Aku pancen dudu sultan, kerja umum serabutan, kadang gajian kadang ora bayaran, tulung ngerti yo. Jaluk reno-reno mergo isi rekeningku ora dikit songo. Jaluk reno-reno mergo isi rekeningku ora dikit songo.